Kapat zakat. Kapat zakat. Papat tujuh kapat. Yo men. Sing nembang aku. Dikandani kok. Ping 5 ibadah haji. Terus no. Sik aku peling. Peling. Mbah. Wong pepeling kok. Ni. Niki mangke sing ngajeng nembang sinten Mas Dalang? Ha iki Ah, salah sisan setunggal. dijumenengke. Mbak iki lho. Ah monggo aku Loh. ra tepung kok aku Iki delala ana Ayo sing ditepungke. ana sing nyanyar lho iki. anyar. Aku ora kenalan ya. Nah, kenalan sik kono. Iki ana siji ganten. Kok ganten to? Pengganti. Banjeli. Oh sing si Ganjelan? Heeh, banjelan. Oh. Dadi Oh, ganjilane. Oh sindane nggo ganjeli. Karmusa Lah kepiye to aku kok tekon kok. wis kono gek tepungke wah. Di anu sik gongke sik Mas. Rukun Islam sampurna. Sampun iki Mas. Nggih. Sampun. Wis melu Lah, pun to? melu nepungke sindan kuwi sik. Boten kula sampun niku mau. Wis duet. Wah, Iki ra boten. pengen opo piye? Ra pengen kenalan. Boten kula pun kenal kabeh kok. Waduh. Sekian, terima kasih. Bimoke goleki tante. Padake sing ngendang senengane ibu-ibu menyu. Ora Oh, ngawur. wis ora. Wis mbah-mbah saiki. Kowe ora mendeles le, wis ayo gek. Mun nggih, mun nggih. Nggih, nggih. Moga Mas Reza diterusaken. Lah mbok ngancane aku ning kene kok. Kula tak mriko mawon. Kowe ben kancani sinden sa. Nah, matur suwun. Nggih. Ditepangan riyen, Mbak. Saking Kidul. ler nggih. Lor yo yo. Ler mawon sing kidul kaya sapa. Kowe aja ngece wae sing kidul ki mamah, Jek. Men, di mamah yo men. Nah. Jumeneng mawon nggih. Nggih, jumeneng. Pareng jumeneng nggih, Mbak. Jumeneng mboten napa-napa. Men para pamirsa menika ketawis. Dan. Ora apa-apa. Nah. Wah, Jan. Sa. Pripun? Ki nganu karo nggo ben dipengestoni sop sing saka mulih saka Solo. Oh, Mas Gadang. Heeh, sajake kok le nyolowadi kok nggawa wong wedok ki sapa? Nek kabare ya sinden ngono. Oh. Wah iki calone iki dalang entuk sinden ra dalang kalah karo pengendian. Kuwi lak lakonmu dhewe. Wis rasah. Wis rasah dibacutke yo. Rasa ngeling-eling lakon sing wis Yo. iki lho nepangke sik iki lho. Asmanipun sinten, Mbak? Nggih, Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu. Nami kula Alon-alon to, alon-alon, mboten saged susu. Sing disusuki napa? nami kula Laras. Oh, laras. Sami kalih nika nggih. Nggih, Nah, Nek kae mamah kok. nek nika laras hati nek sampean Larasati. laras pelok. Oh, Oh. Larasati. Larasate. Larasati. Oh ya wis, do ngentahi ra apa-apa, anggere esuk nek kon ngadeg emoh ngono bae. Apik iki lho. Agi iki ana bintang tamu dintai. Apik iki. Lanjutkan. Nggih, tasih sekolah, Mbak. Nggih, Oh, nggih, syukur. Sekolah ten pundi? ten Manut. Hah? Ajeng sekolah ten Gedi Manut. Manut. Kok ajeng Lah kok nek ngragati arep manut sekolah aku iku blai. mboten napa-napa. Pripun? Ajeng ngragati sekolah kula mboten napa. Waduh. Lah wong tuane ten pundi? Lah kok kula kon ngragati iki rong apa-apa ya kon Lah ngragati. niki wau Wah. Yo, Yo, rembukan kowe urung ya kon ngragati. Lah niki wau langsung wae. Lagi kenal, Je. Sekolah ten SMKI to. Kelas sekali. kalih wo lah dik kelas to. Ora tau weruh karang yo PKL ning kraton ki. Kowe sekolah kelas kalih. Dalemipun Sah. Moyuda. Iki PKL ning kraton mung goleki pelem kok are. cermo pelem ayo.
Termo pelem. Lah enak-enak ya peleme. Daleme Moyudan. Moyudan Sleman. Oh, Moyudan Sleman. Nggih. Truk. Mriku niku. Truk, ki jenggot wis digawe. Oh, sesuk Cak Sodik. Patut dicorek Cak Sodik. Wah, kae wit. Elok ra umum kae Cak Sodik kae. Cak Sodik iki sapa ya? Mas. Wah. Badar jatine wujud. Ampun ngoten niku, malati. Ora kok. Iki lho. Niku kula lajeng keriyen nggih niki. Ya kono-kono. Penake. Ah iya. Nggih. Terus pripun niki? Lah Nggih nembang. Nggih. Melu bingung. Nembang pepeling wau. nggih. Nah. Monggo. Pepeling to? Jenengan to, Mas? Jenengan. Lah jenengan napa kok nganggur? Mudiar kowe. Wah, aku ya kon nembang to. Lah, Kok kowe yo dikancani to? Lah Ora apa-apa gelem aku. Yo, ayo jenengan riyin. Yo, buka kendang. Loh, langsung dangdut. Ah, Bos kelakon semene anyar. Nggih, matur nuwun Mbak Laras. Mbak Laras. Nggih. Sis, matur nuwun. Nggih, salajengipun pripun Mas Febri? Manut napa? Lah Sambel, pripun? Sambel Isih- kemangi. Nggih, niki rak ngelingi wekdal to sampun. Yo, gerajakan mon, Nah. gerajakan. Krajakan Banyuwangi. Banyumasan. Nggih. Ingkang nyelirani sinten menika? Derek Sing sinten? Krajakan Banyuwangi. sinden Duet. sinden anyar lho. Monggo. Sinten kalih sinten? Oh, nggih. Mbak Laras kalih Mbak Mega. Wah, iki Aku mama ya orang kenal iki Mbak Mega. Mbak Mega. Mega London. Moga lodon apa kok hiyu. Apa isa? Niki jumeneng ta? Lah nggih no, Wah. Lah dato mriki kok ora jumeneng kan. Agi iki Resa diundang Mbah ngono iki. Hah? Niki jumeneng Mbah ngono tak ngundang mau. Ora. Nah. Mriki Mbak Mega mriki. Nah. Men ketinggal niku lho. Nggih. Pripun, Mas? Mboten napa-napa. Yo kene yo mamah yo. Sugeng dalu Mbak Laras, Mbak Mega. Sindalugi. Nggih, pripun kabare Mbak Laras? Kula sae. Oh, sae nggih syukur. Sami kalih kala wingi. Oh nggih. Sinden atos kok iki, Den. Niki kula pun alus lho, Mas. Kula sae, Mas Reza. Waduh, Jan. Aku ora kuat ya iki. Nggih. Monggo gerajakan Banyuwangi kalau mau pun pinangkane. Dibawani ora? Mbon sah ya wis yo. Oke. Ngeti wekdal, Mas. Ngeti Nggih. pun dalu. Yo. Monggo. Sampun katur. Nggih, matur sembah nuwun. Mbak Laras kalih Mbak Mega. Meneh ora iki? Siji meneh. Nggih. Langgam dadi ati. Pelok. Bawani ra truk. Yo sasake. Bawani yo ora apa-apa dadi atine. Monggo, sak nembang sapa? Sapa ta iki? Sapa? Mamah po? Mah? Mbok liyane mamah ki apa ngono lho undangane Hah? ki ora samo mamah. Oh, buke. Ah, buke wis metu kok buke. Aduh. Kekarane yo. Wong ngangge bawa. Kakak. Meneh ora iki?
sambel kemangine sida ora? Sida ya, yo. Yo gek sambel kemangi. Juga apa kendang. Oh, santai yo. Lu kowe kuwi tekan jam 3 ira.
watone pokok seger waras aku lupukno kanggo ngragati sawah uga-uga pipi lan rabuke mangan saben dinane sego sambal kemangi apa wong urip ana alam dunya yen rekoso urip ra bisa mulya kudangane rama lan ibune sragepo nyambut gawe setelah Gustine sampun matur suwun Nggih, matur sembah nuwun Mbak Bella. Wis to iki? Wis. Ayo gek sebo truk yo. Soale jame barang ya wis mepet yo. Sebo ning kon bapak yo. Sangu apa? Nganu truk apa? Sing ngenas kesuwen kuwi ketawi suwi kuwi pelayon bae bosen e ayo kuwi pelayon bae rasah nganu bae apa jenenge santri pekok piye apik ora walah Bagong iku aneh-aneh apa nganu kae apa tunjung bangdreting kae ayo kuwi ora apa-apa ning konjur sala apa yo aja kala-kala gajal apa yo Mas kula nyuwun pamit nggih arep nang ngendi pamit kula ajeng makin kula metu melih oh ya sing ati-ati nggih makin tak medal melih kula ngerol pokoke oh ya parang nggih Mas yo apa gong nggo apa sepek solo ayak solo oke oke ora ACC ora tenan ora iki yo tunjung bang trate